golek ngilmu, babakan golek ngilmu, babakan belajar ilmu agama. Iku sing golek ngilmu, sing untuk ganjaran itu tidak hanya yang melakukan tok. Wong sing melok ngrungokno ya untuk ganjaran, wong sing seneng ya untuk ganjaran. Lah sing lho wis dikeki kemurahan ngene penake karo pangeran. Lho ngono kok sampai wong golek ganjaran kangelan, goblok wong. Lho urung iso nglakoni ya, aku ora iso nglakoni kok. Aku ora iso urung iso nglakoni, tapi aku nak roh sapa iki jenenge Bang Yote iki budal krungu sepeda motore aku melok seneng. Nah, krungu sepeda motore ngono aku melok seneng. Lho iku melok untuk ganjaran, ora keteng urung iso nglakoni. Tapi seneng ana wong budal ngaji. Iku melok untuk ganjaran. Sampean cangkruk neratan, ana ibu-ibu budal arisane masjid, tahlilane masjid. Kok duwe rasa seneng. Alhamdulillah, kok iso ya kompake ngono mak-mak ae. Budal arisan, budal tahlilan. Duwe rasa seneng tok iku lho nyawang. Iku melok untuk ganjaran. Melok untuk ganjaran. Wal muhibbu lahum. Tapi golek ngilmu, babakan golek ngilmu, babakan belajar ilmu agama. Iku sing golek ngilmu, sing untuk ganjaran itu tidak hanya yang melakukan tok. Wong sing melok ngrungokno ya untuk ganjaran, wong sing seneng ya untuk ganjaran. Lah sing lho wis dikeki kemurahan ngene penake karo pangeran. Lho ngono kok sampai wong golek ganjaran kangelan, goblok wong. Lho urung iso nglakoni ya, aku ora iso nglakoni kok. Aku ora iso urung iso nglakoni, tapi aku nak roh sapa iki jenenge Bang Yote iki budal krungu sepeda motore aku melok seneng. Nah, krungu sepeda motore ngono aku melok seneng. Lho iku melok untuk ganjaran, ora keteng urung iso nglakoni. Tapi seneng ana wong budal ngaji. Iku melok untuk ganjaran. Sampean cangkruk neratan, ana ibu-ibu budal arisane masjid, tahlilane masjid. Kok duwe rasa seneng. Alhamdulillah, kok iso ya kompake ngono mak-mak ae. Budal arisan, budal tahlilan. Duwe rasa seneng tok iku lho nyawang. Iku melok untuk ganjaran. Melok untuk ganjaran.